Mbak Risma, monggo Satria Nada. Sario apik kaya ngene. Ah, penget ya, Pak. Sembarang iso. Nah, nggih. Lagu rohani ya komplit. Nggih. Mbok njaluk Qasidah apa ya ae. iso. Juk iki campur sari. Alroh. Juk panjer kuwi iso. Apa? Panjer. Juk panjer. Tak kira juk lagu rohani apa? Juk panjer. Oh, alah. Nggih, diaturke Kang Jemberan Sasana cendak Nggih. ae iki golek atur pambagi. Kesayangane Bapak
Matur sembah nuwun kesayangan sampun kepareng nderekaken kaibun para tamu sarengan Widowati wingking saking Lalatan Kabupaten Semarang. Ugi dereng pikantuk dawuh mengukati purih lajengaken lampahing tata upacara petik warna tasih kepareng dipun lajengaken. Tasih sarengan satria nada campursari ingkang kepareng makarya sarengan kalian APS Audio Sound System dipun stantunaken sarengan eksis video syuting. Kepareng nyuwanaken lumantar Widowati wonten Mbak Linda Maya Satria. Menika Kusuma Wijaya menika namung request ternyata Pak Wandi. Lah niki mah tulisane ajeng nyumbang lagu kok nggih ngertose nyanyi piyambak. Serat mawon nggih. Oh nggih. Berarti diaturi sakniki nggih. Mun lunas kok. Nggih. Nggih. Jare Wijaya Kusuma. Wijaya Kusuma. Mangga. Nggih, langsung mawon diaturi Kusuma Wijaya spesial kagem pinanganten lagunipun saking Dik Reksa. Para tamu tasih kepareng lelenggan kanthi matiar bekali tasih kalih adicara ingkang dereng kalampah. Oh mekaten. Tasih atur pambagya kaliyan sabar sak wedara sik. Nggih. Nggih lek nganggo blakon ngasih mundur kaya ngono ki piye ta ya. Mangga Cak. Puspita ing taman sari manglong manungsa wengi kalawan wulane dadari ngambarong sasmita sang kumbang bebayan nang sang pucuk sarining
sembah nuwun. Matur sembah nuwun pamundutan saking Dik Riksa sampun kaaturaken kepara kanthi bonus sak yuta kurang 900. Prayogi wanci dereng kepareng pikantuk dawuh pegugati kelajengaken lampahing tata bacara. Tasih sarengan pamundur budaya Camursari ingkang tasih ngaturaken angan syukur dherekaken gaipun para tamu sowan lumantar setunggal Mbapa Sajuga. Ingkang kepareng jumeneng dherekaken gaipun para tamu wonten Mbak Anisa Rahmah Satria Mada. Sowan malih Pak Wandi. Ngaten diatur kenging Jumbengan Sasana sinambi nenggo kadang panitia. Oh ngaten nggih. Bapak Suwono mbok bilih badhe ngersakaken bawa monggo swanten panjenengan sami pitados genah sae menika. Monggo. Monggo Bapak. Monggo. Monggo Bapak Suwono. Napa Pak lagu monggo duet mawon kalian kula Pak. Duet Pak, monggo Pak. Anu Pak Suwono kok nyanyi ra gelem. Nggih. Jare sikile lara. Lho, nggih mboten sambung wong sing nyanyi niku kan nggih swantene kok malah. Oh. Lah yo mastune ngadeg kesuwen ra penak. Oh ngaten. Nggih kalih lenggah mboten napa to, Pak. Diaturke duet ngoten Pak nggih. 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 Nggih, kaset yang jati? Ngoten. Oh, ngoten nggih. silang citrane mandung peteng liputi cahyane riwis ngenteni kapanku ya mung sira pepujan atiku semputan sang lampi lewat langit limas ricu nolong rasa tresna sekoto saiki bos bisa kontrak
tansah ngalami lelewane milangeni mas ngridu rasa tresna seganta saiki wis bisa gatra Pragung tamu ingkang keparang marjugum budi sinambi rinenggo katang-katang pramulati samekta ing kati para tamu tasih keparang lelenggan kanthi mardikane mekalih sinartan hamengugati badhe ngaturaken mobah musim pengilakatur sangkani para lekah namung kepareng katon kandhek wonten ing jaga pinaka raos bombong bebek rasa manah hamengugati nyuguhan panjenenganipun kinurmatan Bapa Trisna Widodo ingkang keparang jumeneng wonten ngajenging para tamu putri kakung sidikahan sawetawis badhe apapardaya pambagya wilujeng katur panjenenganipun kinurmatan Bapa Trisna Widodo sasana prayogi wanci sasana pangandikan namung keparang kasumanggaken sumangga Kaula nuwun katentreman kawulujengan saha kabagyan mugi tansah kajiwa pring anggo kawula menapa dening para tamu para lenggah minggahing para pepundhen kawula dateng panjenenganipun para pepundhen bini sepuh menapa dening para kadang kakung menapa dening putri wedha taruna ingkang tansah pantes tamping pakurmatan kepareng kawula nyadong lumunduring sih pangaksama awit kawula paripeksa anggegempil kamardikan handika para tamu minggahing para pepundhen ingkang anedeng nedenging imbal pangandika hanjubakening pamanggih sedaya wau mboten awit adrenging manah kula ingkang kuwedhah saha kedah matur wonten ing ngarsa handika para tamu namung kula minangkani pamundhutipun Bapak Suyono sakelanipun Ibu Supri Astuti ingkang saperlu hanglarapaken hangaturaken asung pambagya raharja wilujeng kunjuk dhateng handika para tamu awit saderengipun ingkang sampun kathah atur ingkang sampun rinakit
nanging namung kandhek wonten ing tengguk awit saking bebek birak saha birawaning manah. Hanamung kawula sadèrèngipun matur ingkang dados wigatos sing atur ambuk bilih samangkih anggen kula matur wiwit purwa madya dumugi wusananing gati samangkih wonten trep silaning atur kawula namung nyadong lumunduring sih samudra pangaksama. Wonten siwa sing gati atur kawula ingkang angka sepisan panjenenganipun Bapak Suyono sekalipun garwa ngaturaken kawilujengan awit saking karawan panjenengan sami saha hangaturaken agenging panuwun kang tanpa pamang kasuni berkah pangestu tumraping para pepundhen pinisepuh donga pamuji tumraping para kadang anem mugi anggenipun angemahimaken putra jalunipun ingkang asesulih pun Kevin Yan putra pinaringkang Widi kalian putra putri saking panjenenganipun Bapak Widodo seklan Ibu Priskila Jumini ingkang asesulih pun Natalia putri Fernanda Ayu ingkang mijil saking Laladan Ngadirojo Gladaksari wewengkoning Kabupaten Boyolali. Mugi temanten sarimbit tansah pinayunganing budi rahayu anggenipun babar layar wonten samudraning bebrayan wiwit ari kapiji punika dumugi benjang dumeging delahan tumekeng gizi ing kabahagyan tansah ayem tentrem rahayu kalis ing rubido. Kajawi saya punika Bapak Suyono sekalian pun Ibu nyadong lumunduring sih pangaksama dateng handika para tamu para lenggah menapa dening para pepundhen ambuk bilih anggenipun nanggapi karawan panjenengan wonten kekiranganipun ingkang arupi palenggahan pasegahan saha sanes-sanesipun namung nyuwun agenging pangapunten lan namung saged hanya nyuwun wonten ngarsaning Gusti Kang Maha Wikan mugi Gusti Kang Akarya Loka tansah peparing leliru ingkang satraju kalian peparing pangorbanan panjenengan ingkang arupi eguh pratika dono pangaji lan sanes-sanesipun ingkang satemah damel rancap lancaring pawibahan boyong temanten puniki wiwit purwa madya dumugi usaning samangkih. Panjenenganipun para pepundhen pinisepuh ingkang tansah sinungsunganing pangabekti. Para kadang werda taruna kakung menapa dening puntri ingkang tansah pantes kinurmatan. Kanthi ringkes ingkang dados atur pangandika saking panjenenganipun Bapak Suyono sekalanipun Ibu lumantar kula. Ambuk bilih anggen kula matur wonten kirang tersilaning atur kirang teteh tatas saha titising atur kawula kanthi ringkes kula nyadong lumunturing sih samudra pangaksama wekdal saha sasana wicara sawetahipun kula kunduraken dhateng kadang kawula ingkang angrakit tumapak ing titilaksana boyong temantening kalodhangan punika kawula ngambali nyuwun sewu agenging pangapunten mugi tansah sembada ingkang tansah kinangka Basuki Den KSD wasana matur nuwun wekdal kula kunduraken kadang ingkang angkrakiting tata
upacara pahargyan boyong temanten siang punika. Nuhun. Paparing pangandikan pambagya wilujeng sinartan katuraken panjenenganipun Bapa Trisno Widodo sampun kepareng jumeneng wonten ngajenging para tamu putri kakung sinekahan priagung tamu tasih kepareng lelenggan kanthi mardu mardikane megalih tasih setunggal adicara dhuwur nggih doa panutup ing bilih dereng kepareng kaaturaken para tamu tasih kepareng lelenggan kanthi mardikane megalih sinartan kadang-kadang pramuladi bilih sampun kepareng samekta sumangga kepareng marak mangarsa katur sangganing para lenggah prayogi wanci kagem nderekaken kadang-kadang pramuladi tasih kepareng marasan Pamenteri Budaya Campursari ingkang tasih kepareng nyuwanaken lumantar setunggal Bapak Sajuga Linda Maya Satria Nada.